L'Espetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Cultuur bakal miwiti Sekolah Lipuram karo Summer School. Tujuane Sekolah Lipuram kanggo para anak umure 6 tumeka 13 taun supaya pasinaon sing bakal dimenehi bisa maringi kreatif, saya lan pelajaran sing wis dimenehi ana sekolahan dasar bisa diterusake. Wiwit tanggal 5 tumeka 16 September, wiwit jam 8:30 isuk tumeka jam 12:30, anak-anak bisa melu sekolahan liburan iki. Songko utusan Kementerian Openbare Werken OW, Ani Merbalmerhir wis miwiti karo nyambut gawe lembaran Burine Pasar ana ing Kabupaten Nigeri. Bangun lembaran Burine Pasar ana ing Kabupaten Nigeri iku wigatine banget amarga kanggo njaga supaya anggone njenggruk ora terus. Dewan Perwakilan Songko India wis kunjung-kunjungan ana Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki. Rombongan iki bakal nduweni parepatan karo warga-warga The National Assembly. India lan Suriname wis padha nyambut gawe bebarengan ana sektor macem-macem lan defensi. India wis maringi sokongan marang Suriname bab macem-macem proyek-proyek kaya dene bangun ake panel-panel soyo. L'Espetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname.